Sifat wajib Allah iku tertuang di dalam diri manusia. Ketika saat kita mencoba menguak dari beberapa rahasia sifat wajib Allah di dalam diri manusia, maka kita harus lebih berhati-hati. Bentuk berhati-hatinya sebelum kita memahami tentang sifat wajib Allah dari sudut pandang hakikat, sayugjanya hati harus dididik dulu terkait masalah rukun Islam iman dari sisi pandangan hakikat. Ibarat kita akan mendirikan satu rumah yang kokoh, maka terlebih dahulu barometernya adalah tentang dasar rumah atau pondasi daripada rumah tersebut. Tatkala pondasi satu rumah itu kuat, maka untuk berikutnya akan menjadi tegak dan kuat. Tatkala satu rumah berdiri tegak kuat, maka ketika saat dilanda musibah, apakah itu gempa bumi, apakah itu angin puting beliung, ataukah itu banjir bandang, ataukah apa yang bersifatkan menggoyahkan rumah, maka rumah itu masih tetap tegak lurus. Begitu juga dengan pondasi daripada hati kita. Tatkala menghadapi ujian atau cobaan dari Allah terkait masalah urusan apapun, pasti di situ akan bisa Anda netralisirkan. Hati tidak gampang goyah, hati tidak gampang menyalahkan Allah, hati tidak mudah mengeluh, hati tidak mudah untuk marah-marah. Sebab ma'asyiral muslimin, siapapun diri Anda dan apapun status Anda, pasti Allah suatu saat menghadapi satu ujian yang ujian itu tidak sesuai dengan sifat basariah pada hatimu. Lebih-lebih, aku gak meden-medeni ya, lebih-lebih hamba itu sudah ikrar untuk menjadi kekasih Allah. Anggiti gampang ngono ya. Bahkan Ibnu Athaillah mengatakan seseorang yang hatinya sudah condong terhadap Allah, seperti apa yang didakwakan Allah lewat Nabi Ibrahim, millata Ibrahim Hanifah. Tatkala hati sudah condong hanya terhadap Allah, tunggu saja mainnya. Napa mang? Tunggu saja mainnya. Aku gak denteni ora.
Justru Allah di situ akan memperkuat daripada iman tauhidmu. Ma asoba mim musibatim fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabim min qabli an tabarra'aha inna dzalika 'alallahi yasir. Setiap bencana yang menimpa di bumi dan yang menimpa pada dirimu sendiri, semua itu telah tertulis di dalam Lauhil Mahfuz, di dalam satu kitab. Apapun bentuk musibah, ujian yang kau hadapi, awalnya itu sudah ditulis oleh Allah di dalam sebuah kitab, yang kitab itu disimpan Allah di Lauhil Mahfuz. Iki piye? Kata Allah, saya sebelum min qabli antabro'aha, sebelum itu kami terjadikan, semuanya itu sudah saya tulis di dalam sebuah kitab, yang kitab itu saya taruh di Lauhil Mahfuz. Iki nek cara kok pikir secara akal sampak butak ndasmu gak ketemu. Mboten ketemu, tidak ketemu. Letakkan akalmu, gunakan dengan hatimu. Kau akan bisa menggunakan dengan hati tatkala hatimu sudah bisa menerima ajaran Allah ini. Kalau tidak, nggak akan mungkin hatimu bisa mencari satu kefahaman bahwasanya semua apa yang terjadi termasuk musibah itu sudah tertuang di dalam kitab, dan kitab itu diletakkan di Lauhil Mahfuz. Ternyata Lauhil Mahfuz itu ada dalam hatimu. Lah yang dimaksud kitab, adalah wahyu Allah. Tulisane berbentuk kekarepan ning awakmu. Iki lho maksudnya. Sehingga segala apapun yang akan kau lakukan, iku didisiki apa ya? Didahului kekarepan di dalam hatimu. Berarti bentuk tulisannya adalah wujude kekarepan. Lah wujud takdiri, apakah itu musibah? Apakah itu musibah? Dikatakan musibah itu yang tidak sesuai dengan hati. Apa buah dari kekarepan itu? Tapi Allah memberikan resep ini. Walaupun iku musibah, tetapi bagimu menjadi nikmat. Musibah kok dadi nikmat iku piye? Musibah dadi nikmat. Nah, kapan-kapan dijudulno iku. Musibah jadi nikmat. Sekilas mawon. Dikatakan musibah itu karena tidak sesuai dengan sifat basariah kita sebagai manusia.
Menungso iki sifat basariah njaluk apa enak tok, emoh rapenak. Karepe bojo gelem mo kuwi tak wayah, karepe lak ngono ya. Tapi gak iso. Gak iso Gusti Allah nekakno sifat basariahnya bojo ra gelem. Gak geleme bojo iku miturut hakikat iku gak salah. Jok gelem Bu, jok gelem Bu. Cek berjuang terus. Masalah ini apapun yang kau harapkan, apapun yang kau harapkan, iku nanti bila mana Allah gak nulis, godaken kaya apa sampak njeleput, ora bakal teko. Tapi umpama iku mangga umpama tertulis masih kuwi gak njaluk, iku ya ditekakno. Lah wis penak sih. Delala bojo sadurunge ditari ngomong, Kang Mas, suwe aku ya rumah tangga bebean. Iya po Dik, wedi kan. Ngene lho Kang Mas, aku ya pengin seperti garwane Rasulullah. Maksud sampean wis ketok seneng iki jan. Ya wis, awak dhewe ku anak ya wis diwenehi, panggonan ya wis diwenehi, apa wae ya wis dicukupi, apa sih kurangi. Aku wis cukup gak lali yo kabeh iku ya jange kata gowo. Terus karep sampean yo apa to Dik? Wis ngene Mas, tak delok sampean irunge kok mekrok. Wah mawon. Biasane budal kerja Pak, sing lanang gak tau nganggo wangi-wangi. Iki nganggo wangi. Makane curiga Bu sampean Bu. Bojo nek berangkat biasane gak nganggo wangi-wangi, kok nganggo wangi-wangi sampean kudu curiga. Sing tanggap Bu sampean Bu, sing tanggap temenan. Iya, ngeten lho Pak. Awak dhewe umure wis 50 jenengan swidak. Iya. Nawani pas umur swidak. Kasep. Ya wis jenengan nek kersa melih, aku belajar kaya garwan Rasulullah. Jenengan nek umpami kersa maneh kula duwe calon. Lho tenan ta? Nggih. Lah kok siji dina ditutuna umur 80 tahun. Iki lho Kang Mas, sakno rondo suwe gak ana sing ngingoni. Rangketang nulung rondon. Kira-kira jenengan jawabnya apa Pak? Sik tak pikirin. Ya lo enak edok sifat basariah niku nggih. Masih umur swidak nek iso ya sing kok gorene umur 30 ta ya karepe sifat menungso ning ngono. Wis Bapak Ibu rahimakumullah. Wis iku akan dadi nikmat tatkalane ati iki makrifat dateng Gusti Allah. Iku kan kowe masih bojo sampean ngamuk, gak ngolehi sampean nek ndelok Allah. Oh iya Gusti Allah mboten ngangsali. Lah ngoten nggih. Lah akhire sampean kekarepan ning ati iki sampean temek srep wis engko aja metu dhisik. Bek-bek sesuk-sesuk iku mang metu ya gak apa-apa, saiki ditemek. Wis. Iku sifat basariah. Nek gak cocok mesti ngamuk. Anti dikatakan menemui kenikmatan di situ walaupun iku musibah, yugo sakit, garwa sakit, apapun lah sifatnya takdir iku mang ora kepenak. Lamuno ati iki gelem geser menyang Allah, wallahi billahi ati akan dadi nikmat, ati dadi anteng lan sak pituruti. Ana sing jawab wong pojokan, Gus ngomong gampang. Coba po nek terjadi nglakoni tenan
munyer. Lah ngoten Pak nggih? Ya, wis. Bapak Ibu rahimakumullah, ingat Allah tidak akan memberikan satu ujian terhadap dirimu yang melebihi batas, melebihi kemampuan hatimu terhadap Allah. Iku pasti luweh-luweh terhadap kekasihnya, luweh-luweh, gak mungkin Allah akan menguji nggal titik Bu Pak nang kekasih mang diutik lewat dunyane tambah sugih, kira-kira atine iki sik nang aku apa gak ya, kira-kira atine calon kekasihku iki sibuk ngurusi dunyane apa ta sibuk menyang aku. Dikai sugih seret. Jadi ujian iku bukan kok ya melarat tok mboten. Ujian itu bukan kok ya, bukan hanya musibah tok, bisnis hancur, bukan. Justru Bapak Ibu, ketika saat Anda diuji Allah yang cocok ambek kepentingan nafsu, yaitu seneng sifat basariyah, berhati-hatilah. Ibu ini ngasih ngomong, "Pun Kang Mas jenengan dolek maneh, hati-hati sampean. Iki luwih berat hatimu geser nang Allah katimbang bojo iku mang boten ngolehi. Lebih berat istri itu mempersilahkan daripada istri mencegah. Estu Pak, mumet Anda nih. Wis tak sinau sing wis terjadi. Ojo sampak wis babat tak songgone dhewe, sampean gak usah melok. Babalah kurban wis aku dhewe ae, sampean gak usah melu. Subhanallah. Nek lamun mboten waspada Pak, ya Allah. Wis ta. Perjalanan hati ini akan tertunda tatkala apa yang kita hadapi itu lebih penak katimbang gak penak. Lebih susah mensikapi hati terhadap Allah, berbicara pada Allah ketika saat enak katimbang ora penak. Kok dampe ngene ya. Ada satu makalah yang isi makalah itu ada sebuah kapal di tengah laut diterjang ombak. Semua penumpang itu ketakutan, takuti tenggelam dan meninggal. Minta tolong siapa? Dalam menghadapi musibah, Allah. Jadi mendekat Allah lebih mudah. Ya Allah, wis ono sing maca Yasin, ono maca sing solawat, ono moco istighfar. Intinya semuanya mendekatkan diri pada Allah. Lebih mudah temeriku daripada ketika saat dia sudah turun dari kapal di daratan, tidak ada gelombang, tidak ada badai. Hati lebih mudah geser nang Allah tatkala di saat di tengah musibah. Basa wis mudhun teko kapal, wis lali Pak. Alhamdulillah selamat. Iki jare wong Jawa blai selamat. Wis. Basa mudhun teko kapal dipapak Pak. Pelayan-pelayan di hotel iku. Wah. Lali wisan nang Allah ya. Ketok lampu merah, lampu hijau ya. Hadi Bang Juni ono sing merah, ono sing hijau, ono sing kuning, gemerlapan duniawi ya. Ya Allah, ono sing tawa dipijeti ya, ono sing tawa reno-reno. Jajal hal yang seperti lebih mudah hatimu terhadap Allah atau piye? Aku yakin iki lebih hati geser nang Allah. Nah, iki sebagian kekasih Allah itu ada yang jaluk nang Allah iku musibah terus. Nggih. Iki tak ceritani.
Ada satu kekasih Allah yang ingin cepat mati. Cepat mati. Ini yang dirindukan iku kematian. Biar wis gak ngurusi mangan, gak ngurusi anak, gak ngurusi bojo. Durung dibojo wong iki mang. Ya gak disibukno dengan urusan duniawiyah dohir iki. Akhirnya piye? Dia minta pada Allah untuk lekas dimatikan. Akhirnya apa Pak? Nggawe panggung dukur. Cara sakniki niku, cara sekarang niku loteng. Loteng. Dia di atas loteng mencolot. Miturut akal dia jatuh pasti mati. Ndelalah ketika dia mencolot ada manu emprit. Terus manu emprit nih. Cilik-cilik nih lho. Cilik-cilik burung pipit saking banyak rombongan ono nisore tubuhe kekasih Allah mang. Akhirnya mudun gak sida mati. Wis iki piye iki rek. Wis akhirnya siji negara, siji kerajaan iku ono sayimbara. Barang siapa yang bisa menikahi daripada putriku, maka akan saya angkat sebagai putra mahkota. Wih, sebab ini Pak, setiap orang yang melamar menikahi mesti mati. Durung sampai dijempok iku mesti mati. Krungu dek sayimbara ceritane ngoten. Bahkan sik kait nakokno tok durung nglamar iku langsung menine mati. Jare ngene kekasih mang. Wah tepak iki. Ya iki sing tak golek. Daftar Pak niki mang. Kekasih Allah mang daftar. Akhirnya boso daftar diterima lamaran. Duh, lamaran kok durung mati aku. Terus nggak jadwal nek cara di Jawa kan jadwal kapan nikahi lah ngoten nggih. Wis ngurus-ngurusi surat cekake aos dina Jumat iku nikahan. Wis nikahan. Teko Pak pengiringi teko sing lanang mang gruduk ngarepe pengulu kok gak mati. Ya apa sih iki? Sampai nikahno angkah tuka wazawaz tuka lan sak pitur langsung dijawab qabil tu nikah wa tazwija bil mahril madkur. Lho kok gak mati? Bingung wong sak istana. Sak kerajaan iku bingung. Iki wong tah genderuwo. Kok ya ora mati? Matilah putri ni mang ya bingung kok iso ana wong gak mati ya apa iki? Ada kecurigaan dari sisi putri dan keluarga kerajaan, jangan-jangan iki begebluk ngono. Kok gak mati? Ya Allah Pak, wis terjadi kaya ngono. Akhirnya sesuai dengan janjine raja diangkat sebagai putra mahkota. Malam pertama iki, malam pertama belum dirangkul iku aku kok durung mati ae sing. Sampai ketika DE sudah melakukan hubungan intim kok gak mati. Barulah ketika hubungan intim malaikat Israel teko. Seret. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya diutus Allah untuk mengambil nyawamu. Jape piye carane? Jape ngene, gak mang aku enak-enak Akhirnya gelut Pak. Gelut niku kawalut. Jadi seket ngerangkulan durung sampak tumindak injal, belum sampak metu nutfah mani, belum seket dirangkul malaikat Israel teko. Gelut Pak. Sing jenenge malaikat Israel dikeplekno cagake apa jenenge apa iku? Kerajaan sampak lisu kabeh balik. Lapor nang Gusti Allah, Gusti, kula niki baru nemoni kawula jenengan, kula dibanting ditata, kula lisu kabeh rini tak pijeti.
Akhire piceti Gusti Allah. Wis jarno dhisik. Engko mara maneh mboso wis terjadi perbuatan intim, wis nutfah, keluarlah janin namanya Syekh Abdul Qadir Jai. Subhanallah. Ya apa menyanggiti. Saat itu juga habis injal, beliau siap monggo pun. Gue sama mendiring ya. Iku ceritane. Lah pertanyaan ini. Iku kok iso ngetokno putra sing sebagai wali kutub iku ya apa? Ternyata ahli mufassirin tasawuf iku ngene. Tatkala wong iki mang melakukan hajat terhadap istrinya, artinya ngene. Dia telah menafikan keakuannya sebagai hamba. Wis, kuwi nek gawe anak kudu ngono. Sing pojok ngomong gak iso ngaceng Kang ngoten. Wis gak apa-apa. Kaitan ngono bek-bek engko nyantol. Ngono lho ah. Waduh ngono. Ini dah yang menjadi anak yang solih kan di situ. Di saat Anda melakukan hubungan intim, hatimu selalu merapat pada Allah. Mangkane apa? Oh, di syariat iku ono tuntunan, ya dah. Allahumma jannibna, ya dikongkon berdoa. Intine setan jek gak melok melok. Bagaimana setan gak melok? Rong atimu iku setan. Ramadan diterangno, khusus sasi Ramadan setan iku dicancang. Lah ngono nggih. Dicancang. Nggih ngapunten iki sebetulnya bahasa isyarah. Ahli kubur oleh keringanan ora disiksa, sing ahli azab setan-setan podo dicancang. Iki dawuh apa jenenge di dalam syariat kula pireng ngoten, dawuh kaya ngoten. Nek setan dicancang, lah kok lokalisasi jalan terus. Iki piye mumet iki? Ternyata sing dicancang iku duduk setan sing awakmu. Lah setan ning awakmu ya raimu dhewe. Iku nafsu yang ada dirimu iku. Wis Bapak Ibu hadirin rahimakumullah. Mbasa diseliki diki. Kekasih Allah sing ngetokno putra jenenge Syekh Abdul Qadir Jailani itu tidak terlepas sebelumnya itu paham tentang sifat wajib Allah. Sudah komplit pada dirinya, sudah paham kedudukannya itu bagaimana, genah. Sebab siapapun Anda, siapapun hati Anda, tatkala hati sudah tertata terhadap Allah, ojo heran sisuk kuwi, ojo heran jenengan nek jenengan iku rindu akan kematian secara syariat. Karena apa? Pertimbangannya ngene, Pak. Lah iya, jasad iki sik kandil ae, otomatis kewajiban ngrekso jasad duwe kebutuhan, ngingoni anak, ngingoni bojo, mergawe, esuk akhirnya berangkat kerja. Lho dhewe pertimbangan koyo ngono. Satu kedua, jasad iki gembel donya ngruwet-ngruweti hati ae. Sebab ada hati membikin satu alasan karena sibuk raga nang donya, kadang kala ndadekno pengaruhe ati menyang Gusti Allah. Wis rasakno dhewe. Lah ngene iki nek iya ya. Padahal asline enggak. Nek iya berarti itu prosesmu. Nanti kalau sudah tidak, pasti akan seperti itu nanti.